Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo, tarik napase panjang jero medune dawa kalimate. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selawat satu napas pintelu selawat Nabi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, langsung kalimat tauhid sesuai karo pengarahan titik-titik bau diapalake. Dibeli bisa nengkas beda apa lho ya. Oke. Jadi tarik nafas sampai perutnya besar. Nanti setelah tarik nafas la ilaha illallah tarik dari pusar la ilaha itu di bun-bun. Ha itu di atas puting susu kanan 2 jari. Illallah tembakan di bawah puting susu kiri 2 jari. Itu la ilaha illallah. Lah itu nanti kalau illallah tarik nafas sampai perutnya besar. Illallah langsung tintakan di bawah puting susu kiri 2 jari. Tarik nafas lagi sampai perutnya besar. Langsung Allah ditembakkan di jantung hati. Itu nanti sampai perutnya kempes, nafasnya habis. Setelah itu hunya tarik nafas sambil silit kita itu seperti mau apa kebelet ngising. Nah ditutup pas narik itu tutup, jadinya tutup. Pas hu itu dibuka sambil melepas napas, sambil mengucapkan hu, silit kita itu dibuka. Ngoten nggih? Mulai Pak. Ya, terima kasih dulu ya. Saya halus, saya jero. La ilaha illallah. Suarane gemah ngebaki ruangan sak kujure badan. La Ayo, ilallah.
Luwih kembang meneh hune. Saiki fokus mlebune napas kuwi suwung petune hu kelawan ucapan batin disirake ngono ya. Karo sithik suwung keluar hu ya Pak. Heeh. Karena aku tak nerangake babagan ilmune para wali ngono ya. Iya Pak. Dadi jumlahe wali jajane ora dipangkateni lan sithik wong sing digawe ngerti. Karena apa? Wali ku jumlahe kuwi 124.000. Luwih kuwi. Sing catet kuwi 124.000. Tingkatane ya beda-beda. Ana sing jenenge wali kutub, wali ngabdal, wali nukobah, lan wali nujubah. Ananging wali-wali kuwi ning Indonesia kuwi sing kesohor, ning Nusantara kuwi wali songo ngono ya. Dadi wong Islam dicebarake ajaran Islam kuwi wali songo ning bumi Nusantara. Sifate sing mastur. Ananging sing sifate mastur kuwi mau ora katon karena apa didelikake. Ananging sing 9 wali ki mau sing diketokake. Mangkane sing wali songo kuwi ya kesohor dikenal marang sakabehane wong ning alam donya. Karena apa? Alasane jumlah wali kuwi ora pasti karena kewalian kuwi mastur sing didelikake. Kuwi wali sing sengaja ora diketokake statuse kewaliane supaya manungsa kuwi ora padha nduweni sifat sombong lan duweni ati kang rendah. Tawa sing carane ora duweni sifat ujub kelawan tingkat kewaliane ngono ya. Makanya wali-wali sing
duweni sifat kang rendah ati ki mau biasane ngajarake babagan ilmu tasawuf. Tingkatane ya beda. Karena tugase kuwi ya beda-beda. Makane jumlahe wali sing beda-beda kuwi mau ning setiap zamane. Contone kuwi wali kutub, kuwi wali sing pusat, sing jumlahe sithik kuwi mau wali autat utawa papat. Wali ngabdal kuwi jumlahe 30 tumekane 40. Wali nukoba kuwi 12 jumlahe lan wali nujuba kuwi 8 cacahe. Contone wali sing dikenal kuwi mau wali songo ning Nusantara kuwi ya dene Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ngampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kalijaga, Sunan Kudus, Sunan Muria, lan Sunan Gunung Jati. Kuwi wali kutub donya. Kuwi sing jenenge Syekh Abdul Qadir Al Jailani, Syekh Ahmad Ar Rifai, Syekh Ahmad Badawi, Syekh Ibrahim Al Dukusoki ya. Dadi kuwi tokoh-tokoh para wali. Sing sebagian dingerteni sebagian ya ora. Makane wali kuwi istilahane Islam kuwi kok dene kasanan Islam dienggo sesebutan pinangka kang duweni jijiban utawa duwe risalah utawa utusan, duweni misi kanggo ngemban sing jenenge wakil saka Gusti Allah sing ngajak bimbing menungso secara kabeh duweni keimanan marang Gustine. Kenapa? Wali ning Gusti Allah kuwi wali utama, para nabi lan rasul kuwi dijaga saka dosa lan kesalahan. Tingkatane wali kuwi sakbebare para nabi rasul kuwi para sahabat sing ngamalake babagan kitab lan sunah kuwi duweni tingkatan kodene wali. Waline Gusti wong kang pinilih sing lahir ing jaman para sahabat nabi atau Mekah wali-waline kuwi dibagi lha kuwi tingkatane duweni dasar keimanan dan ketakwaan kanggo ngerteni tingkatan wali Allah kuwi secarane kudu duweni kuwi mau persyaratane lho. Dadi jumlah wali kuwi sing urip ning jamane para nabi para sahabat kuwi jajane akeh. Ananging garis gedene wali Allah kuwi dibagi dadi 9, ya wis 9 tingkatan. Tingkatane 9 kuwi ya kaya dene sing tak sebutake mau. Ana wali kutub kuwi wali sing duweni derajat sing dhuwur, mimpin sakabehane umat ning alam semesta. Jumlah wali kutub kuwi ya mung ana siji. 3 cacarane kuwi wis paripurna diganti sesuai masane ngono ya. Dadi nek wali kuwi wafat ya kudu diganti siji sing ganteni. Contone ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Tingkat kewaliane antarane wali kutub kuwi dibagi dadi 6 ya kuwi talibun, muridun, salikun, syairun, tahirun, lan wasilun lho ya. Wali aimah kuwi wali sing beda tingkatane ning isor wali kutub. Wali sing duweni tugas bantu nggantekake kedudukane wali kutub. Saengga nalikane wafat jumlah wali aimah kuwi ning donya iki ya krana 2, sebutane Abdul Rabbi lan Abdul Malik kuwi ya. Dadi wali autat kuwi wali sing papat kuwi mau. Dadi tugase penjuru mata angin sing duweni tugas jaga babagan wilayah masing-masing jumlahe kuwi ana 4. Kuwi ya sering nganakake sing jenenge pertemuan utawa rapat tahunan babagan pelaksanaan haji ning Mekah. Gelar wali autat kuwi ya dibagi dadi 4. Yaiku Abdul Hayy, Abdul Alim, Abdul Qadir, dan Abdul Murid ya. Dadi wali abdal kuwi wali sing duweni anugerah dikai kekuasaan saka Gusti Allah kanggo nggantekake sing jenenge wali sing wis ninggal kuwi mau utawa wafat. Tugas wali abdal kuwi njaga
babagan iklim. Jadi ketujuh iklim yang ada di alam semesta. Jika iklim ada 7, maka jumlah wali abdal di muka bumi hanya ada 7 dalam satu masa gitu ya. Jadi wali nukoba, kuwi mau wali nukoba, kuwi wali sing duweni pemahaman babagan syariat saka Gusti Allah. Jumlah wali kuwi nukoba kuwi ane sakjroning mangsa masa kuwi ana 12 sing duweni keluwihan babagan ngerteni lan babagan nyadari babagan tipu dayane setan. Kuwi wali tugase njaga babagan kuwi mau. Ana sing jenenge wali nujuba kuwi ya serupa karo wali nukoba. Wali nujuba kuwi ya duweni keluwihan babagan ilmu syariat. Tugase wali nujuba kuwi ringan lan durung dingerteni babagan tugase apa karena kuwi tugas rahasia. Senajane tugase ringan ning sajroning mangsa wali nujuba kuwi jumlahne 8. Ana sing jenenge wali Hawariyun. Wali Hawariyun kuwi wali sing duweni tugas babagan bela agama. Lah tugase kuwi mau dhewe-dhewe kok dene wali Rajabiyun kuwi wali sing duweni tugas sing bakal jemedhul nalikane bulan Rajab. Jumlahe wali Rajabiyun kuwi ana 40. Waline disebar ning negara sakjroning sak mangsa. Wali iki padha-padha ngerteni, padha-padha ngenali. Dadi sing ngerteni wali ya wali kuwi mau ngono ya. Makane ana nes jenenge wali Khatamiyun. Kuwi Khatamiyun saka dene wali sing penutup, wali sing duweni tugas ngurus babagan jaga wilayah kekuasaan umat Nabi. Khususe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumlahe wali Khatamiyun kuwi jumlahe kuwi sithik ning sajroning masa. Lah iki tugase para wali ki akeh ning sithik sing diterangake babagan tugase ngono ya. Kok dene perwakilan sing tak sebutke 4 kuwi mau ana sing wakili saka wali cocorane wali Jawa, wali Negro, wali Bule, wali Arab, contone ngono ya. Makane iki tinggi pangerten karena apa sing ngerti babagan ilmu perwalian kuwi wong sing duweni tirakat sing nyambung kalawan Gustine babagan ngafale ngasmane sifate lan date wong kang duweni anugerah saka Gustine sing dikeki carane petunjuk wong sing demen resik utawa sesuci kuwi bakal ketemu sing jenenge para wali ngono ya. Jadi secara umume kowe kabeh kuwi janjane ya wakili Gusti Allah. Bedane kuwi ora dikeki anugerah kok dene para wali-wali sing utama karena anugerah sing diwehke marang sliramu kuwi dadi wali marang pribadimu, marang keluargamu, lan lingkunganmu. Beda kok wali-wali sing pinunjul iki mau urusane babagan negara lan donya ngono ya. Dadi ngono kuwi iki pangerten supaya luwih ngerti babagan ilmu perwalian ya. Ayo sakjane patrap sedherek suwung mlebu ning alam kewalian pribadine dinginata panguripane. Ayo disahreke tarik napas tune hu.